sawetawis saju kemoko sawiji para kadang widawati kemareng ngabiyantara sowan Purwaka monggo menika Mbak Dewi saking Kartosuro ingkang kepareng jumeneng. Diserampake ya Mbak. Yo. Mantep tenan jogetamu lho. Piye Mas? Disawang ya nyenengke. Dasare wong ya jek prawan lho Mas. Prawan kok semene gedene. Lah kok ngeyel ora percaya lho. Ora. Ayo coba tiliki yo. Tiliki nang endi? Rasa ado-ado ning mburi. Iki enek bak to, isine banyu kungkumo jajal kok nak. Sembrono. Ya medhok to Mas. Angger blekutuke iki akeh mesti ora. Apane kok blekutuk barang iki? Lah kan enek sepirangan banyu sing mlebu ki nak bolongane ciut. Alah ya kok rasa ngrebuk bolongan. Sowan Mas wonten pundi niki? Nang kene. Iya maksudnya ning laladan ngendi ngono lho. Nggone Pak Dalimen. Oh nggih wonten Geneng Sari Bagor Miri Sragen. Kawasinipun Bapak Kukuh. Bapak Kukuh, Bapak kula Kukuh Mas. Salaman sik ya Mas kalau dereng salim. Wilujeng dalu Bapak, pinaringan sehat. Amin. Alhamdulillah Pak wong ya dasare lho. Pak Kukuh lho Mas, kok tambah ayu tambah enom to Nduk. Alah-alah to Pak. Wong ki kudune ki tambah tuwa ya. Tambah umur nak kowe kok tambah enom ngendikane Pak Kukuh. Tambah enom. Dasare yang mlebu program kok ya. Kowe ra ndongake karo Pak Kukuh. Ndongake Pak Kukuh Mas. Ya ndongake calon mantene. Ndongake calon manten sik. Terus ndongake Pak Kukuh. Nggih. Nganggo warikan Mas. Nganggo warikan. Gandeng sesuk aku ora sowan mrene. Iki tak ndongake nganggo warikan. Iya. Mboten Pak, lha mboten dikon. Oh nggih to. Napa nggih to Pak mboten. Mboten kula mboten katut Lah kok aku ya ora katut. Wah. Ndongake temanten kekalih ya Mas. Iya. Mbak Dini Fitriani kalian Mas Freddy Fernando Bestantiano. Wah, kaya pemain bal iki. Wah, elok iki mesti jago bal-balan iki engko nek iso ngegolke. Wah, elok ya Mas. Lah iya, ayo. Manuk manyar. Manuk manyar. Susuwe dawa. Susuwe dawa. Mugi manten anyar. Mugi manten anyar. Dados pasangan sing bagya mulya. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Manuk manyar. Manuk manyar. Nyucuki tampah. Nyucuki tampah. Mugi manten anyar.
Dadi manten anyar. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. La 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 la. Amin. Allahumma amin. Amin ya Mas. Dongane ingkang baku ngoten niku. Ya dongake manten muga-muga ayem tentrem bagya mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kowe mau jare arep ndongake Pak Koko. Dongake Pak Kukuh Mas, yo nganggo parian. Ha iya nganggo parian. Pak Kukuh. Wah, Pak Koko. Kukuh. Yes. Yes. Wah, ora rombongan kok cacah kuwi marak. Lurah teladan kok. Nganggo parian yo Mas. Nganggo parian kok ben diragati. Lah iya kuwi. Pak Bayan ngendikane ngoten kok. Ayo. Tuku keris sepuh. Tuku keris sepuh, keris tuwa iki. Heeh, keris tuwa ya Mas. Iya. Tuku keris sepuh. Tuku keris sepuh. Ngidak tikus. Tuku keris kok iso teko ngidak tikus. Aduh Pak Kukuh. Aduh Pak Koko. Kok jenengan tambah bagus. Salam. Allahumma amin. Sembah nuwun Bapak. Allahumma amin. Dipun ragati Pak Kukuh sak parian 50. Nah. Iki nek upama parian meneh. 10 parian garek ngepengake. Lah iya to Mas. Nggih Kowe mboten jek Pak. duwe parian apa ora? Ijek duwe parian aku. Nggih. Danamu kirim di. Alah esku mboten lho Pak jenengan. Tenan. Dana iki. Deal. Pinten mangke Pak bayarane? Oh ya dikenake ngarep sik ngono lho Mas. Iya. Wong iki kudu pancen cetok ngarepe. Lah iya to Mas. Pak Kukuh tuman Mas. Tuman. Tunggal melih. Ya. Pak Kukuh. Bar niku Pak Bayan. Oh nggih. Bayar sing sepuh apa sing nem? Oh niki kalih nggih Pak Bayanipun. Oh nggih. Ya, Pak Kukuh neh ya Mas. Oh, ya. Mengke jenengan imboi 50 nggih Pak. Ya kurang njuk imbo wae terus parian wae. Lah, oke, ayo. Tuku keris sepuh. Kok tuku keris wae to ken Mas? Marakne mau ngidak tikus dadi rong sida tuku Mas. Ngono lho. Iya iya iya. Tuku keris sepuh. Iya. Angel lho Mas. Angel. Iya. Lah, lagi to Pak, jenengan niku nek mboten ngeten iki Pak. Alah Pak. Ku ya mergo ngeten niku. Ayo. Tuku keris sepuh. Ken mau kok ngurut keris semua wae ya bacotane. Ning Nagasari. Ning Nagasari. Mugi Pak Kukuh. Mugi Pak Kukuh Tansah pinaringan rejeki. Amin. Allahumma amin. La la la. Amin. Allahumma amin. Mas, Pak Kukuh ragat meneh. Tambahi. Sembah nuwun nggih Bapak. Parian melih mboten Pak? Nah, Pak Bayan sepuh. Pak Bayan Agus. Pak. Alah, malah diarai ya. iki kok tanggapane sedayu bengi isine gur parian. Parian. Ora apa-apa Mas angger sak parian Enggak saged. kamu kabeh dipariki lah ya entek wektune to wi. Sensus kok ya Mas. Nggih. Tetembangan ya Mas. Tembangan mengke Pak Bayan mbok menehi kepareng ngersakaken lelagon mangke katenggo ya Nak Nggih, ya. Mas. Iki suka pangklipur disawedi matur sembah nuwun Pak Kukuh berkah barokah mboten lokak tambah kebak. Amin. Ngendikanipun para alim para ulama ingkang sampun kangendikaken as-shadaqatu lidangil balak. Sing artine. Sedekah ki peranganing tolak balak mongko wong seneng sedekah bakal tebih saking sengkala, tebih saking balak, tebih saking penyakit, tebih saking bencana. Amin. Amin Allahumma amin. Pak Bayan badhe sedekah mboten? Nah, Padune wong ya arek ngemis. lah ya dikenake sisan. Tetembangan Mas. Iki seniman isine gur tukang ngemis kabeh. Opel pripun bolot niki. Lah nyatanake terus dugi mriki nggih mboten dawa-dawa nggih Pak nggih. Nah, apa ana? Salendro ya Mas. Salindro. Nggih. Salindro. Aku tak anu wae. Salindro tak nyinom grandel kae. Oke, boleh.
memanismu kang jiwa agawe ruciting kalih Wilujeng dalu Bapak nggih wilujeng lenggah nggih Pak nggih Pake lah geloto Mas pipone ya Mas nyenengke ya Mas hebat ana gading isih nganggo emas isih nganggo emas ngono ku terus regane pira ya Mas emas saiki wis larang meh 3 juta lah niku wau lara apa kang sinadya upama munduta ragemi halo Bu Wek kene lho nggih buke bapake kang kagungan dalem nggih Pak Dalimin Pak Dalimin keblandangan to Mas aku bae pangapunten nggih Bapak Ibu lah nggih alah Ibu lho Mas ayune sindenku nah iya tesih prawan kula Bu mbok menawi jenengan kadang Nanggap Joko Sedayu kuwi kandhane penyanyine ya elok-elok elok-elok Mas harapane ya gayeng hayang apik regane tur ya lah murah lah lepake kok kondo rodok larang ngono Mas MC-ne elek ora apa-apa penting MC-ne ya lumayan lah taratamtu tatu roti ibarat wong numpak prau Mas Surat dipun dangu Bapak kalian Ibu mbok menawi ngersake tembang ya Mas Pak Dalimin Bapak mbok menawi mangke kepareng ngersaken menapa kangge jambe saya napa Pak caping gunung dijembengke Mas oh nggih. sing ingkang beksane sinten Mbah Jayus oh Mbah Dayun ingkang kepareng beksani nggih siap mangke pun aturaken mengke MC-ne ngagem koprol-koprol ngoten niku nggih Pak. Lah nggih, lah ya to Mas, nganggo balik jungkir ngono kae lho Mas. biasane iki sing koprol kowe lho wi Ya ora to Mas. kowe tau balik jungkir to Heeh. ora iso ambruk terus jengking terus tak inguk lho kaya ngono aku Apane mong tak rangkepi kok ya. Yo. Lumampah tanpa walah ing madyaning jala nidi temagoncing hanggenjang ing pagulingan Nggih. Niki dawahke langgam sak-sak esek ya Mas. Ya. Mengke diaturke dawuhipun Bapak. saking Pak Dalimin minangka pamengko gati Nggih. caping gunung engko sing angka 2 Nggih. ya Ibu ngersake tembang napa? Mboten sah bayar, Bu. Pumpun khusus jenengan dalu niki tak gratisi, Mas. nah iya ta Lah wong ya wis lunas kok ya, Mas. Ah. Ngersake tembang napa, Bu? Oh, Sesi Sesideman. Oke. Ya. Lah niki didhawuhke Sesideman Sesideman. sik ya, Mas. Monggo. Nggih. Luweh becik patenana timbang perpisahan Yakang Sulestya tak ribangi samudana marang kula warga karwalan praputra liwat
lagu wau. Lagune napa niki sing niki? Oh niki Caping Gunung. Oh niki Caping Gunung kalian Sisi Deman. Berarti nyeket-nyeket nggih, Pak? Oh nggih. Lah ya kan gur tak genahke ngono lho, Mas. Aja hitungan to we. Sembah nuwun nggih Bapak Dalime mugi pinaringan rezeki ingkang kathah. Benjing sing gadah damel niki lancar ya, Mas. Amin. Mugi-mugi bati. Ya. Amin. Sing penting kan cukup ngarep turah ning mburi. Maksudnya bati putu niku wau lho, Mbah. Lah iya. Wong wis diniati. Lah iya to, Mas. Wah, nek Pak Dalimin hebat. Piye, Mas? Kabeh persiapane wis hebat. Elok ya, Mas. Cukup sak kabehe. Lah, aku mbiyen digawe piye? disungkemi anakku nangis aku. Mergo saking trenyuhe, Mas. Ora mergo trenyo. Lah mergo apa? Mikir engko lek arep nyarutang piye aku. Gitu. Pun tau ngalami to Pak jenengan. Ya, penting paringi sehat Bagaswara. Amin. Tak bacotne ya, Mas. Urip ana kocak iki aku bangane rasa di sini apa wae senadyan sesidhe Tayub mawon, Pak. Dugi rampung mengke tayub terus. Mondar aku jogeti terus. Lah saking elok karo apike jogetanmu lho, Mas. Apik ning kene ki yo menggeh-menggeh lho. Wis sela tuwa barang ki ora beda karo biyen ndek enom. Lah piye? An joget sedina sewengi iki aku biyen bakoh. Bakoh los. Tanggapan 7 dina 7 bengi lho joget terus bakoh aku. Elok tenan. Saiki sak jam ngono wis tele-tele kok. Ya ora dadi ngopo ya, Mas. Sesuk bar iki prei lho, Mas. Prei sesasi poso awake dhewe. Lho, aku ki jobku jek akeh aku. Lho. Jenengan iki nge-MC, Mas, ngejob sesasi poso kuwi. Kok nge-MC piye to? Lah ngopo? Ngisi kultum. Sing ngrungokke tenanan. Poso kok nge-MC iki lah ya. Urip ana
Saking ibu sampun katur minangka ingkang pamengko gati ngersake sesideman Sesideman. wis diaturake monggo Pak Dalimin kuwi isih ngersake siji lagu Caping Gunung Caping Gunung. dijengklengke mangke ingkang kepareng beksani Simbah Dayut. Dayut. Lah ingkang pundi ingkang pundi niki dudu simbah kok mas nggih oh lah nggih to mas monggo pinarak jumeneng Mbah Pak Eko kalih Pak Eko Gom elok ya mas piyayi mriki sayuk rukun ya piyayi mas sayuk rukun lah ya to mas seneng seniman-sening budaya Lah. panggonan nggon santri wong cerak pondok cedak pondok Lho. anu sekolahan kuwi heeh pondok pesantren aku ya weton pondok lho mas kowe aku ya weton pondok aja sembrono kok ora nganggo kudung lah wong pondok bersalin kok mas wah bar brojoli to kowe ya saben bengi siap mapan ben dijengkleng Mbah Dayut nggih nyawang konang yo siap ayo Mbah mang jenggleng kula mbah pripun Kula nyuwun seragenan mawon. oh nggih sekedap mbah niki dawuhipun Bapak pun Dalimin kadung nganggo jenggleng nggih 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 mengke dipun aturke ya Mas iki awake dhewe jenggleng sik ya nggih Mas niki kula jengglengere delok ana ya Mas Surat aja sembrono karo kanca-kanca sedayu iki Apa? kanca-kanca sedayu iki jenggleng ku ora gur pas gon-gonge tok apa iya to tes ketajaman mata wah jan setiap melompat kanca-kanca lho Mas lah Mas kanca-kanca sedayu iki Mas iki nek ngantek kleru coplok sak rokok sak ler ya to Mas nah kanca-kanca sedayu elok men ya elok iki wah jan ngapa sing ngarep angkok kae elok tenan pokoke ora pas gon-gonge kanca-kanca kudu fokus ya Mas ya aku jangoni elak kanca-kanca sedayu ya bacotne yen memajak yen memajak yen memajak omong karet ala karo aja ora kuning elak lho Mas kanca-kanca sedayu ki dasare ya wis disajeni kalian Bapak sesetuju 6 Mas dadi kanca-kanca iki mesti fokus Mas tenan kanca-kanca sedayu iki mesti fokus elak tenan urung telak kesusu Weh, aja banter-banter lemu ngumpul. lah ngopo Kowe darane sing ngomong tamu ning kono iki kaya ngawe-awe kok. lah kok iso Ha ngene. wis tak taleni kenceng Pak Tuke ngersake dijengglek Elak tenan. ayo Mas bacone Kowe iki mesake tukang syutinge lho bingung. Ya, ben arep karo syuting kok. ning endi? Wong kowe iki mlayu rono rene kok. Nah. Kembang wae weton gunung
Iso muni kekek-kekek ngono ya. Heeh ki. Oh, lagu namu lho wi. Ora ya Mas wis tak tapehi kok ya. Tes ya Mas. Ya. Pacitan sarwe Elak ya Mas, caping gunung. Bu, jenengan ki nyawang kula ketok kok remen-men. Ibu ngate gebusen Lah lho jenengan Mas. nyawang ketoke penak. Wong lanang ge goyang ngeten iki rumangsane napa penak. Lah apa ora penak ta Mas? Wah asline ora penak kok. Lah kok iso? Angger tak gobah anak sing muni. Anak sing iwu-iwui lho. Lho, mak genteong. Lho, lah iya ta. Ora ngrasake kok Ora. penak kowe. Wong wedok tetep penake. Lah kok iso penak piye? Nggonamu kelet kok. Apane wong edan? Jarike lho, jarike. Jarike ya Nah, Mas. Jarike kowe sing kelet. Aku ning nyelak Mas, tak rodok rono sik ya Mas. Lah kowe sangu dhewe mbok ya disedot. Ya ora iso sembrono. Lah sedotke apa piye? Ndang bacotno Mas. Oh, alah jebule ya ngelak bareng. Ngelak tenan aku Mas. Panas. Wajah, panas-panas diombeni wah seger. Kanca-kanca sedayu Mas, ngerti aku mimik ijek konsentrasi lho Mas. Wah, iya, Kok iya, ora padha to campur Elak sing kompak tenan. ngono lho. Lah, oke. Ijek kon Lah. kompak ya Mas. Ya Pak Tuko. Ora lompat kok bisa. Wis kesel aku, ayo. Oh, jadi kesel to. Anu dereng nyuwun dawuh Pak Kuko, mbok menawi ngersake tembang napa Pak? Pak? Pak Kuko mengke nyekar kiyambak. Oh, nggih. Biasanipun. Siap. Kersanipun milih penyanyine sapa. Iya Mas. Lho. Kok ngerti nek ora mlompat ya kanca-kanca iki. Panas. Oh, dian. Panas udan aling-aling. Sik Mas, sik hop. Sa- Nyuwun dawuh Pak Dalimin ngagem reok mboten ya Mas ya. Pak Dalimin ngangge reok mboten Pak? Nggih no. Nggih jenengan mang imboi 50 mawon Pak. Piye Mas? Hah? Piye ngene iki? Lah wong anak reoke rekoso. Lah, lho Pak. Masa Pak Dalimin disembadani lho. masa abamu gur 50. Lho Mas, Hah? sembah nuwun Pak Dalimin mugi pinaringan sehat lancar rezeki kathah. Amin. 50.000 nya. Yo, reak sik. Juragane sapi pripun iki? Juragane sapi. Non. Tenang. Ken mau gur tenang wae. Dadi nek anteng teko engko bar iki gur tenang terus. Ayo, nganggo reak Mas. Ya, sik tak tumpuke sik duwite kene. Panas udan aling-aling. Negur kon nyiksa kanca kok. Capek gunung. Ya.
maca surat kesurupan. Surat kesurupan. Kelebon iki. Kelebon danyange miri. Hop. Kelebon danyange miri tenan iki. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Iki awake surat lho. Aku mbae sing nunggu ngebuk kono. Sapa ngendi? Sing nunggu ngebuk kono. Oh iya, enten apa, Mbah? Aku rene ora arep ndongake Pak Dalimin. Iya. Sing kagungan kersa muga-muga pinaringan lancar gangsar. Amin. Ora ana alangan sawiji apa. Amin. Wis, Mbah. Wis. Arep jaluk apa? Arep jaluk ibu meneh mesake Mbah Dalimin tek 150 pisan. Mbah Bayan wae ayo tak terkerono. Aja nyenggone bayan. Lah ngapa? Mesti ora diwehi. Pak Bayan ki lomo ya. Aku anggere mara ning ngene bayane ora diwehi malah didoni. Lah terus nyanggone sapa, Mas? Tembungno juragane sapi kuwi lah. Juragane sapi sing ingkang pundi juragane sapi? Oh iya. Pak ngapunten niku mesake anu Mas Surat niku jenengan tulungi Pak, jenengan templeki biru-biru napa abang-abang ngoten Pak? Mesake galo Pak. Bakoh. Ora sida MC malah. Bakoh. Rezekine ora lokak tambah kebak. Mbah, glompon ditempleki. Matur sembah nuwun berkah barokah. Wis metu. Wis iki sapa wis Mas Surat ta? Surat no. Oh iya. Abang kok ya. Eloke cah Surat. Matur nuwun. Demit kok roh menduit barang to. Oh demit modern kok padake. Pak matur nuwun nggih, berkah, barokah, sukses, dagangane laris. Amin. Mboten tau tuna bati terus. Amin. Ngono kuwi nek diparing iki ndongake. Dongake ya Mas. Wong ya direkasane kaya ngene kok. Lah iya to Mas. Aja ngene Pak Dalimin apa aku nggawa pentul barang. Kabeh penyanyi, kabeh yoga ki dipeseni karo juragane Mas Sigit kae. Piye Mas? Engko dunggo sampur, kabeh nggo sampur iki arep ge gantung apa piye kabeh kok kon dunggo gak. Lah wong yo gen turah-turah kok ya. Ayo. Ngrigen. Nadian. Rene lho Wik. Aku tak mbelekke kacamatamu Oh, iya. Mas. Nah ya to. Nadian wadon sarta lanang ngombe terus inomane banyu bane kono kersanipun pun beksane kalian Mbah Dayun. Nggih Mas. Ya, diaturke. Monggo Mbah, tayung Sampai niki. gunung. Dek zaman perjuang
meleh nggih. Oh nggih mengke nggih. tanduk napa? Napa mathek nggih ning kenten-kenten radi kasar sithik ngoten. Rodok kasar. Oh, Mbah Oke. Dayun seneng sing kasar-kasar. Seneng sing agresif, Mas. Dadi ginarep seragen. Heeh. Iya. Seragenan nika. Inggahke napa, Kong? Diminggahke napa, Mbah Kakung? Surabayan Surabayan kalih napa? Ngudang anak. Ngudang anak Surabaya. Padha oleh tayu. Oh, nyuwun sampur. Ayo, sampure. Ya. Nah, tak poke sampur. Karo tak bacotne ya, Mas. Heeh, Nak. Ayo, bacotke. Sekere bisa. Gunung desa. Dadi Ucang anak. Sedaya lagi. Kita malih, mbok menawi. Bapak, bapak. Mbah Dayun. Mbah Dayun. Nggih. Paringi sehat. Mbah Jayus. Jayus Mas kupingmu. Jayus, Wong loro kok kupinge budek kabeh. Lah tak kira ki Dayun, Mbah Dayun aku minak jinggone ngono. Oh, iya. Lah aku Mas, aku apa nih? Aku apa nih? Mbah Jayus nek suwe mento Mas. Jerune ra upam. Piyayi yen primpen ki kaya Mbah Jayus. Alah nggih. Primpen lendok. Kula tenggani Mbah. Alah. Nggih, sembah nuwun nggih Mbah. Mugi Berkah, pinaringan barokah, rezeki boten ingkang lokak kathah. tambah kebak, Amin, pinaringan boten sehat. utah tambah wuwuh. Amin. Nah, Sampun, Nggih, nggih matur sembah sembah nuwun. nuwun. Sampun kelegan.
Sampun. Pun puas. Pun nggih. Kyai sepuh ki delok-delok. Oke malih nggih siap-siap. Kersane jamu-jamu riyen. Ya Mas. Awake dhewe bali sik ya Mas. Heeh.